Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Swarga iku kangen rindu maring wong papat iki. Di bahasae kabeh wong merindukan surga. Ye. Saiki nek iso dirindukan surga. Lah, yang dirindukan surga itu ada 4 orang atau 4 golongan. 1, talil Quran. Sing dirindukan surga itu orang yang suka membaca Al-Quran. Apa maneh di asofa ambek Buya wis dilatih ambek tartil lagune enak. Lho, kok gak seneng maca Quran iku lho? Gak kepingin dirindukan surga ta? Kono mumpung Ramadan. Nomor 2, sing dirindukan surga iku hafidil lisan. Wong sing jaga lesane. Masya Allah. Swarga seneng kangen ambek wong sing pinter jaga lesane. Gak ngucap nek gak apik. Gak ngucap nek gak menguntungkan. Lah nek merugikan ya digawe apa? Mangkane kula balik ngomong, wis gak usah ngilokno wong, gak usah nyindir wong, badhe apa? Diwalik saiki, ngelem wong, ngejokno wong, rugi apa? Nek kepingin dirindukan surga, jaga lesane. Gak usah wis saiki nyindir wong, ngilokno wong. Ngene ku lho, badhe apa? Ana wong lakoni elek lah wong iku. Terus sampean bakas. Lho, sampean katut elek malahan. Terus badhe apa? Sing nomor 3, sing dirindukan surga wa mut'imil ji'an, wong sing maringi mangan wong luweh. Masya Allah, apa maneh di bulan Ramadan kaya keterangane Buya wingi. Gusti Allah murkah nek sampai ana wong fakir, ana wong dhaif, duafa, ana yatim, jerit gak ono sing dipangan, jerit mergo luwih. Ya aja sampai. Termasuk amal sing disenengi Gusti Allah ini ngowahi mangan wong fakir. Bahasa ndek kene maringi nedha tiyang luwih. Biyen niku enten mriki niku masyaallah. Ngoten niku wong ya tambah sugih. Benang warung kenal gak kenal, wong sak warung ana wong 4, ana wong 5 dibayari. Mungkin ngamalaken hadis niki. Diniku amal sing disenengi Allah. Ngekeki mangan wong luwe lah, wong nang warung niku lak ya luwe ah. Nek gak luwe mosok mangan, kula bayari. Masya Allah. Sing nomor 4, sing dikangeni ambek swarga wasaimina fi syahri Ramadan. Wong sing poso ana wulan Ramadan. Aja gak poso. Walikane gak dirindukan, gak keduga swarga nang wong sing gak poso wulan Ramadan iku. Mangkane kula balik ngian sanjang. Nek Quran niku ditulis kutiba. Kutiba iku ditulis, ditentukan, ditok ngene. Gak kena dinyang, duduk wajah bangun tok mboten, tapi ditulis. Artinya siapapun harus puasa. Terus kalimatnya siam. Siam niku poso, njoboi. Mboten saum. Kutiba alaikumus saum, kesaran sampean. Kudu poso sak jero-jerone. Nek njoboi kudu gak kena dinyang. Mangkane
Kula eling cerita ana wong Majusi. Wong Majusi niku nyembah geni. Duwe anak niku nang pasar awan-awan Ramadan mangan. Ditempeli ngambek wong Majusi. Kon Ramadan awan-awan mangan di pasar tempeli ngambek bapakne. Padahal niki wong Majusi dudu Islam. Iki wulan mulya. Hormatono Ramadan. Wong Islam padha poso. Ojo mangan di embong. Di akhir hayatnya Majusi niku ngipi ketemu Kanjeng Nabi disahadataken. Kali Kanjeng Nabi di dalam mimpi. Akhirnya tangi turu terus mari ngoten syahadat mantun syahadat sedo. Niku nek ngene kitab niki disarai niku mergo barokahe mulyakno hormat bulan Ramadan. Wong termasuk bulan sing dimulyakno Allah. Neraka ditutup, swarga dibuka. Lah kok neraka dibuka dhewe. Naudzubillah min dzalik. Mugi-mugi kita termasuk tiyang sing saged mulyakaken bulan Ramadan. Mugi-mugi ditakdiraken kalian Allah termasuk tiang-tiang sing dirindukan surga. Ahli maca Quran, ahli ngowahi mangan wong luwe iso njaga lisan. Amin ya rabbal alamin.